terus. Wes rusak. Halo, assalamualaikum. Salam. Pipon, Mas. Apa? Jarene kapene ngrabi aku to, Mas. Jadi apa tidak? Engko to. Malah nunggu napa malih? Aku wis nunggu seprono seprene lo, Mas. Ijin golek duit dhisik kelo, Dek. Ya nginep ngene kanca. Jare dek iki kae dene areng goleke kerjaan nang aku. Hei, Mas, tak kandani nyang KUA, Mas. 200.000 wis bisa lo saiki, ayo. Mas kawene urung ngene lo, Dek. Satu gelas air putih jadi ayo nang. Aku wedi ra iso ngopeni awakmu, Dik. Lah Mas, nanti lek gak enek beras, Mas, utang tonggo. Apa gunane tonggo aja meko nyocot tok. Iya, ya. Lah iya. Lah lek gak enek jangan. Bingung gak enek jangan. Oh alah rambang-rambangan pinggir rumah, dikulup sehat, Mas. Lah gak enek kendaraan ki piye, Dik? Ora enek kendaraan, ge ngeter nang pasar, walah jalan kaki Mas sehat. Oh ya ngono. Heeh, malah mesra engko, ya toh? Iya, ya. Ayo, ya wes nang ayo kok pengin nang rene ya, cinta ini bapak. Iya sayangku. I love you pula harus sampai. Oh iya aku podo. Ya kita mulai dari nol toh bersama toh. Ha. Se mbak, impone mbak. Sapa ngerti aku jodoh kambek sampean. Sik, kak teko sik nontone semana mo? Lho kok teko weton barang ta, Pak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Pahing. Aku Senin Legi lho. Pas tenan kuwi. Emang kena ngopo to, Mbak? Soale nggo tumbali jan cuwepet ngono sugihe. Iku tumbal. Wis, gak sido ah. Mas, gawat. Gawat ngopo? Aku ngancam. Ya meneh kaya wis pengen. Gendang mlebu kono tak susul. Ayo, sing nonton, nek pengen, yo karo bojone, rasah golek sing liya. Gasken, gawe meneh momongan. Ayo. Piye to, Dik? Rai ku elek ngene iki opo ya diterima, Dik? Lek kon dirai elek, tapi duwe hati tulus, baik hati. Ya nek aku positif tulus to, Dik. Dan punya jiwa pekerja keras. Alah. Nek kerja yo aku keras tenan yo. Ringi yo tak kandani. Apa? Saimu tetep ae elek. Dancuk. Ya cocok karo awakmu, raimu juga kan elek.